Halo rek, awakmu kabeh wong lanang. Tak kandhani ya. Kewajibanmu dadi wong lanang kerja nyambut gawe. Yo nyambut gawe. Nyambut gawe sing ado ora masalah. Ning tetep iling. Kowe nang omah cek duwe wong tuwa. Ojo lali njaluk ridhone Gusti Allah. Diniati kerja ikhlas. Ojo kakean sambat. Lu mau sing ado urip ning kotone wong. Ben awakmu ngerti pahit legine urip. Atau parat